iki buku luwe penak loro untu loro ati gawe awak iso guru. Ga iso maju mikir terus dalan buntu lungo karo galau saben malam minggu. Mikir ngori hati sorong nangis malah tak bisa sorong kakean manganan misi gateli westa lakoni kape singkot karepi tak perlu mikir pindah kowe singkat resani westa lakoni kape singkot karepi tak perlu mikir pindah awakmu tak resani. Aku gak wedi nek misale kowe lali karo apa sing wis tak lakoni iki. Dadi saiki sawise kabeh wis mari tak arep kowe iso ilang minggat lunga wis ra usah bali. Mikir kok dadi sorong nangis malah gak disengsara lakoni kape sing kon karepi ra perlu mikir pindo kowe sing tak tresnani wis lakoni kape sing kon karepi ra perlu mikir pindo awakmu tak tresnani mikir kok tapi sora nangis malah tak bisa sora kakean mengerti isi gateli tak lakoni kape singkon karemi tak perlu mikir pindo kowe sing tak tresnani wis tak lakoni kape singkon karemi tak perlu mikir pindo awakmu tak tresnani lakoni kape singkon karepi ra perlu mikir pindo kowe sing tak tresnani.